Asmara nggih kula kawitane najan wujud timong peksi anggawe taline ing trasna alus manis merak hati wis suwe nggon kula lono golek isi podang jana tiba bunga ing atiku sanding bisa dadi tamba padang bulan kentar kentar aning latar sadolana ande nalikane rawe dalu wong agung maha sasyo meti sirap kang sadaya wos sami golek najan nari sudarsono najan ari sudarsono musdak munggih niragole ande koko sing dupaku
jahat aneng sangat sang raksika neka putra sang raksika neka putra kang mandhap saking wiyatri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Dedep tidem perbawane latri sasadara wis manjer kawuryan tan kuciwa manis sinanggep sinateng dalu aglaring cakrawala ludan laku paradini masih kebekan caranggana kang sumiwi waraka caraka tanpa cela. Tegese dedep tidem perbawane latri wis ngancik tengahing latri tengahing dalu. Sepi nyenyet datanana kang sami nyebawa jroning papan bebasan godhong tanana bah. Samirana datan lumampah. Among kapiyarsa swantene gongsa ngeliing widawati. Gumarang mengungkung ngebeking jagat raya pindha gongso Kyai Madukna Prunggahan kula kanthi pandhigani Kasta Hadi Prawira. Mapan wonten Gang Wuduk Karangreja, Desa Penambangan. Munya mangungkum ambarung silir sumilir serp lamun raosaken pindha iriring tirta ing wancinjang. Wis pratandha ngancik tataraning binuka wane wiraha, ngancik tataning adicara rikalenggan menika. Dumateng sagung kang parawuh Bapak undangan kakung sumambidat kinurmatan. Para sepuh bini sepuh adi sepuh, para alim para sarjana sejana sejaning budi. Kang sansah sinandhing kitab suci wahyuning Gusti satuhu kawula hormati. Langkung-langkung para pangembat-pangembating praja ketungguling dusun Payung Agung kawula dasa kang pantes kinurmatan yen Bapak Kepala Desa Penambangan Sumana Prangkat Desa Bapak RD lan RW satuhu kawula hormati. Dumateng para sepuh lan pisepuh adi sepuh sumrambah para kadang muda tumarna pantes toh lamun sinudarsana satuhu kawula tresnani. Saderengipun kawula atur kunjuk dan sami monggo sami-sami sareng asas puja-puji ngarsane Gusti Kang Maha Kuwas, Gusti Kang Maha Agung Gusti Allah Taala. Jalaran panjenengan keparing sedaya kenikmatan kabahagiaan kasarasan saengga dalu menika saged pinarak lenggah nganti pinaringan karahayun slamet. Datan wonten alangan tumbal napa mondok badan panjenengan sowang-sowang. Jungkat ingkang titi wigatining karya kawula dados taning Bapak Mengko Kardi. Saderengipun kawula kunjuk nyane monggo kalonganten salam paling pambagya rawuh ngandika sami sugeng dalu sugeng pinanggih sugeng pinarak ingkang sekeca amirsani ngantos titipurnaning adicara.
Dumateng sagung kang rawuh ing netepi dinten Kemis Pahing ngantos malem Jumat Pon Candra ingkang kaping 13 warsa 2026. Kawula dados dutaning Bapak ingkang mengku Kardinyun Bapak Warkita Sumawana Ibu Siswati Sagotra mapan wonten Gang Buduk Dusun Karangrejo Desa Penambangan Kecamatan Semanding Kadipaten Tuban. Jalaran penjalipun kagungan ajat netepi darmaning kagesang mala krama ingkang putra nak Mas Bagus Kifan Abdul Rohim pikantuk punang penganten putri nak Diah Kusmaning Ayu Mia Rista Nur Aisyah. Dumateng sagung kang rawuh Bapak Unang rawuh handika sami Bapak Warkita nyuwun doa restu panjenengan anggenipun mala kramaken ingkang putra kalih mugi tansah atut runtun lan dadya mimi lan mintuna lan saged bangun bebrayan agung ngantos purnane gecang lari kekalih datan kendhat tansah raket sumketing kulawarga lan kadang para mitra. Dumateng sagung kang rawuh Bapak undangan Bapak Warkita kagungan ajat ngramaken ingkang putra mboten saged paring pasugatan hiburan menapa-napa amun hiburan Jawi ingkang sinebat hiburan langen tayub pramila ingkang remen sasugi budaya langen tayub monggo duwun ngliruri ngantos talihipun bindhang jalaran tilaranipun nenek moyang kita ingkang sampun wangsul wonten pangayunane Gusti pramila treptoh andika tansah ngluri budaya ingkang adiluhung pramila ingkang kangge nyugata rawuh jengandika sami mahargya anggenipun kagungan ajat Bapak Warkita mala kramaken ingkang putra kekalih Adimas Bagus Kifan Abdul Rohim Sumawana Adimas Ayu Mia Rista Nur Aisyah ngawawaken waranggana pitu waranggana ingkang kos pindah Yah Kusumaning Ayu Mirah-mirawati mijil saking Bancar Kadipaten Tuban dene kalih Diah Kusumaning Ayu Pipit Patmasari putri saking Leran Kulon Kecamatan Palang Kadipaten Tuban dene angka 3 Diah Kusumaning Ayu Mindarwati putri saking Merak Urak Kadipaten Tuban dene angka sekawan gangsal Diah Kusumaning Ayu Niken Mujati putri saking Jono Kadipaten Bojonegoro dene angka 6 Diah Kusumaning Ayu Ika Purwati putri saking Kadipaten Bojonegoro mewah Dimas Ayu Inayah putri saking Kerek Kadipaten Tuban ingkang meragil Diah Kusumaning Ayu Anggi Puspitasari putri saking Minoharjo Kecamatan Widang Kadipaten Tuban gareng lenggongso seni kerawitan Kiai Madurna Prunggahan kula ingkang dipun pandhekani Kasto Hadi Prawiro juru pendang Adimas Soni Pratama Wiraswara Adimas Jumani Prawiro ewadene ketipung Bodi Kendang Cilik Adimas Dani Saputra sedaya kulawarga Kiai Madurna nderek mangayu bagya ngenipun kagungan ajat Bapak Warkita ngantos purnane gati lincah ugi ngrawakaken kameramen syuting sound system mijil saking audio Satria Kesamben Lumpang ingkang dipun pandhegani Ki Warlin
juru kamera angka setunggal Adimas Sanyoto ben angka kalih Adimas Kumbakarna ewadene sound system Adimas Ahmad Wijaya sedaya kulawarga Satria Kesamben ngerek mangayu bagian itu kagajat Bapak Warkito ngantos purnane gati dumateng sagung kang rawuh Purwa Madyawasana Bapak Warkito miji minangka dados cucu ing lampah kaplalah pramugari Pranata Besa nggih plandang sampun angka pindah nyenipun Adimas Narkobuwana Mijil Lampes Metiarjo Semanding denengka kalih Adimas Bagus Rusnadi Mijil saking Anor Rengel Kadipaten Tuban ingkang ketiga kawula pribadi Pak Basuki Mijil saking Mrutuk Kecamatan Widang Kadipaten Tuban kawula Pranata Besa siang ngentos mangke dalu mbok menawi wonten klenthaken punanging kawula Pranata Besa tiyang tiga kula minangka wakilipun kanca nyuwun gung samudra pangasama sami wangsul jengandika sami Bapak Warkito ngrawuhaken benjan sampun saged paring pasugatan palenggahan ingkang maneka warni mbok menawi benjan sami pinarak lenggah kasugata unjukan sarta dedaharan kirang Jubrana lan kirang mirasa kula minangka dados wakilipun Bapak Warkito nyuwun gung samudra pasame ingkang tanpa winates jalaran manungsa kebak ing kakilapan dumateng sagung kang rawuh Bapak undangan makaten atur kawula ingkang saged kawula aturaken sami sakrimah lan sapada tembung kirang Jubrana kula nyuwun gung samudra pasame kathah pungkase ngatur mugi tansah sesanti jaya wijayanti nir ing sambikala mangya karahajan sak lami-lamine. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Salam. Nuwun, nuwun.